Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Allahumma ya mu'allim at-tawfiq wa bi ma'allimna ilmina tawda sulaiman Bismillahirrahmanirrahim. Kama qala kaya oleh ngendika sapa Allah Gusti Allah Ta'ala. Wa idh qala rabbuka lil malaikati wa idh qala lan ing dalem nalikane ngucap sapa rabbuka pangeran sira lil malaikati marang pira-pira malaikat. Ini temen sedaya ingsun iku ja'ilun dadekake bil ardi dalem bumi khalifatan ing pemimpin atau pengganti. Kala dawuh sapa al malaikatu malaikat ada jalu ana toh dadekake tuan fiha ing dalem ardun man ing wong yufsidu kang bakal ngrusak sapa man fiha ing dalem ardun wa yasfikulan bakal ngilihake sapa man adimaa ing pira-pira getih wa nahnu hala utawi kita iku nusabbihu nyuciake sapa kita bihamdika kelawan muji Tuhan bihamdika kelawan muji Tuhan wa nuqaddisulan bersihake sapa kita laka marang Tuhan falamma mongko nuli benduni sapa Allah Gusti Allah alaihi mingatase malaikat Qala lan dawuh sapa Allah inni temen sune ingsun iku a'lamu mudane sapa ingsun maring perkara la ta'lamuna kang padha ora ngerti sapa sira kabeh wa khafat nuli wedi sapa al malaikatu malaikat atau nuli padha tawaf sapa malaikat haulal arsy dalem kiwa tengene ars sab'a maratin kelawan pintu pira-pira ambalan pada Jawa nuli ngapura sapa Allah anhum saking malaikat fa amara lan perintah sapa Allah fa amarahum nuli perintah ing malaikat sapa Allah Gusti Allah ayyabnu ingin membangun sapa malaikat baitan ing Ka'bah ala wajhil ardi ngatasé pejajahan bumi hatta law adnaba sehingga lamun dosa atau nglakoni dosa sapa auladu Adam pira-pira anak turune Nabi Adam ya fayatufu mengko padha tawaf sapa aulad haulal baiting dalam kiwa tengene Baitullah haulal baiting dalam kiwa tengene Baitullah sab'a maratin kelawan pitu pira-pira ambalan fayatajawwaza mongko nuli ngapura sapa Allah anhum saking aulad kama tajawwaza kaya oleh ngapura sapa Allah anil malaikati saking pira-pira malaikat summa nazalu nuli temurun sapa malaikat babanu nuli bangun sapa malaikat alal ardi ngatasé bumi bangun al-Ka'bah ing Ka'bah summa rafa'aha nuli ngluhurake ha ing Ka'bah sapa Allah Gusti Allah Ta'ala halim walur sapa Allah waktu tufani ing dalam waktu banjir bandang atau banjir topan ila samai marang langit arabiati kang kaping 7. Terus seperti halnya yang dikatakan oleh Allah wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardh aku akan menjadikan seorang di bumi khalifah. Ini ada
indikasi kemungkinan sebelum manusia itu sudah ada kehidupan. Qalat al-malaika ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Apakah engkau akan menjadikan seseorang yang akan merusak bumi dan akan menumpahkan pertumpahan darah, menjadikan pertumpahan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, sedangkan kami semua maca tasbih kangge panjenengan, nyucikake panjenengan, muji marang panjenengan, wa nuqaddisu lak, dan bersihake asma panjenengan. Falamma mengkon nuli bendu, kemudian Allah itu marah. Allah itu marah terhadap malaikat ini, a'lamu ma la ta'lamun. Jadi merasa dirinya, merasa malaikat itu sudah tasbih, maca tasbih, muji marang Allah, bersihake asma Allah, muji marang Allah, kemudian Allah marah terhadap malaikat. Jika dijawab, qala ini a'lamu ma la ta'lamun, aku lebih mengetahui daripada kalian semua. Ketika Allah berkata demikian, malaikat itu takut yang akhirnya tawaf. Pada tawaf mengelilingi arsy selama 7 kali. Setelah mengelilingi arsy, kemudian malaikat dimaafkan oleh Allah, diperintahkan oleh Allah untuk membangun Ka'bah, baitan ala wajil ardi, Ka'bah di bumi. Hatta law adzaba auladu Adam, sampai apabila anak turun Adam melakukan dosa, kemudian anak turun Adam tawaf di bait tersebut, di Ka'bah tersebut selama 7 kali, 7 ambalan, fayatajawwaza anhum, maka Allah akan memaafkan auladu Adam, anak turun Nabi Adam, seperti halnya Allah memaafkan malaikat ketika malaikat itu protes karo Gusti Allah. Kemudian mereka turun ke bumi membangun Ka'bah. Lah, Ka'bah itu sempat diangkat kembali ke langit 7 ketika terjadi banjir bandang. Berarti zamannya Nabi Nuh, zamannya Nabi Nuh diangkat ke langit ke-4. Wahwala dadiake sapa Allah Gusti Allah. Wahwala dadiake sapa Allah Gusti Allah taala haling ngulur sapa Allah manaratan ing menara. Manaratan ing menara bijambil beting dalam sandinge Ka'bah. Ing dalam sandinge Ka'bah, yakni ngersake sapa Allah al-Ka'bah ing Ka'bah summa sama nuli ngarani sapa Allah ing bait, ngarani Baitul Ma'mur ing aran Baitul Ma'mur. Batulul manarati utawi dawane menara iku khamsumiatin 500 tahun. Kemudian dinamakan Ka'bah tersebut dengan nama Baitul Ma'mur yang nanti akhirnya diteruskan oleh leluhure Kanjeng Nabi Muhammad, ayat di mbahnya Nabi Sayyid Ilyas. Sayyid Ilyas itu kan salah satu orang yang pertama kali memberikan hadiah unta lemu kangge den sembelih nalikane teng Ka'bah, termasuk juga Abdi Manaf, Abdul Muthalib itu juga punya kebiasaan senang tawaf muteri Ka'bah. Bahkan ketika di dalam sulbinya Ilyas, jadi Nur Muhammad ketika berada di tiga wakase Sayyid Ilyas, itu Nabi Muhammad wis zikir wa dzakarallahu, kalau di berjanji itu Nabi Muhammad wis zikir terus ngucap labah itu labbaik. Jadi menanggapi panggilan Allah dan memanggil asmane Gusti Allah. Jadi ketika Sayyid Ilyas itu senang tawaf, nang tulangi gawa kase Sayyid Ilyas niku Kanjeng Nabi wis zikir terus maca talbiyah. Itu diteruskan sampai lahirlah Nabi Muhammad.
Makanya mbah-mbahnya Nabi termasuk Kusai itu termasuk wong sing seneng bepergian, sehingga ya niku barokah seneng lelungan kemudian Islam itu menyebar dengan cepat. Kemudian ditiru oleh Nabi, penyebaran Islam pada saat itu adalah lebih banyak lewat perdagangan. Jadi pedagang-pedagang yang lewat di Mekah, kemudian beliau pergi ke Sam dan lain sebagainya, itu lewat jalur perdagangan karena lebih cepat. Watulul manaroti utawi dawane menara. Faida kana mengko ing dalem nalikane tinemu apa yaumul jumati dina Jumat iku yasudu munggah sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam alal manaroti ngatasé menara wa yu'dzinulan adan sapa Jibril wa yas'adulan munggah sapa Israfil malaikat Israfil alal minbari ngatasé mimbar wa yaktubulan khutbah sapa Israfil wa umulan ngimami sapa Mikail malaikat Mikail lil malaikati marang pira-pira malaikat. Faida farahu mongko ing dalem nalikane rampung sapa malaikat kabeh minas sholati saking salat ya fayaqulu mongko ngucap sapa Jibril malaikat Jibril mau tawi perkara asala kang hasil apa mali kedue ingsun minas sawabi saking pira-pira ganjaran di ajlil adani krana are adan. Jibril ngucap aku adan, terus kemudian diganjar diberi pahala. Wahabtuhu lan iku aweh ingsun hu ing ma li jami'il muadzinina marang sakabehane pira-pira wong kang adan fi wajhil arding dalam arahe bumi dalam arahe bumi untuk penjajahane bumi. Wa yaqulu lan ngucap sapa Israfil malaikat Israfil mau tae perkara hasala kang hasil apa mati kedue ingsun minas sawabi saking ganjaran lil khutbati krana arahe khutbah. Wahabtuhu lan iku aweh sapa ingsun hu ing ma li jami'il khutabai marang sakabehane pira-pira khatib biwajhil arding dalam penjajahan bumi. Sumaya kulo nuli ngucap sapa Mikail malaikat Mikail mau tae perkara hasala kang hasil apa mali kedue ingsun minas sawabi saking ganjaran li ajlil imamati krana arahe dadi imam. Wahabtuhu lan iku paring sapa ingsun hu ing ma liman marang wong ya kang imami sapa man yaumal jum'ati ing dalam dina Jumat biwajhil ardi ing dalam penjajahan bumi. Summa taqulu nuli ngucap sapa malaikatu malaikat mau tae perkara hasala kang hasil apa ma lana kedue kita minas sawi saking pira-pira ganjaran minal jamaati saking jamaah. Wahabna hulan iku paring sapa kita hu ing ma li jami iman marang sakabehane wong salat kang salat sapa man salatal jumati ing salat Jumat khalfal imami dalam budine imam. Wa yaqulu lan ngucap sapa Allah Gusti Allah ya malaikati malaikat ingsun atatakarramuna ana tahloman sapa sira kabeh ala ibadi ngatasé pira-pira kawula ingsun. Wa anna halau tawi ingsun iku akramul akramina luwih loman-lomane pira-pira wong kang loman ya malaikati malaikat ingsun. Asyidu nyeksekake sapa ingsun kum ing sira kabeh ane ing temen sene ingsun niku qad ghafartu temen-temen ngapura sapa ingsun lahum marang ibad wa hadza utawi kiki fayaqulu Jibril pengucape Jibril kulu yus kabene hadza iku mahsusun den tertentuake
fi hadhil ummatin dalam ikilah umat, fi hadhil ummatin dalam ikilah umat, wala wala nasibulan bagi ora ana bagian iku, wala nasibalan ora ana bagian iku maujud min hadza saking iki fayaqulu Jibril lisairil umami kedue sekerine pira-pira umat, kedue sekerine pira-pira umat al-madiyati kang lewat. Kala dawuh sapa Syekhul Imam al-alimul milati waddin, al-alimul milati kang ngalim agama wadini lan tegese agama, rupane Syekh Zandusti, Syekh Zandusti sami tumidanget sapa ingsun al imam ing Imam Aba Muhammad bin Abdullah bin Fadl yuki halen nyeritake sapa Abu Abdullah Ibni Abdillah Muhammad bin Abdillah fi amati darsing dalam akeh pelajarane bil farisiyati kelawan luhut tersia anil Auza'i saking Imam Auza'i. Kala dawuh sapa Imam Auza'i marra lewatan sapa Maisarah bin Hunais bil maqabiring dalam pira-pira kuburan, bil maqabiring dalam pira-pira kuburan yauman ing dalam suwiji dina. Faqala nuri dawuh sapa Maisarah dawuh ing assalamualaikum ya ahlal kubur, assalamu utawi keselamatan iku alaikum muga tetep ing atase sira kabeh ya ahlal kuburi penduduke pira-pira kuburan, wa antum utawi sira kabeh lana marang kita iku salafun dingin, wa nahnu utawi kita lakum marang sira kabeh iku khalafun keri. Rahimah muga-muga melasi sapa Allah Gusti Allah iyana ing kita wa iyyakum lan ing sira kabeh. Ini kalau dibaca ketika masuk ke makbarah kuburane wong muslim. Wa ghafara lan mugi ngapura sapa Allah lana marang kita walakum lan marang sira kabeh. Wa barakalan muga-muga paring berkah sapa Allah Gusti Allah lana marang kita walakum lan marang sira kabeh fil kuduming dalam mangsa kang arep teka alaihi ngatasé kubur ida sirna ing dalam nalikane dadi sapa kita iku ilam marang perkara sirtum kang dadi sapa sira kabeh iku ilahi marang ma kala dawuh sapa Auza'i para nulim balekake sapa Allah Gusti Allah ar-ruha ing roh ilal jasadi marang jasad ila jasadi rajulin marang jasade wong lanang minhum kang tetep saking ahli kubur. Wajabang konulin jawab sapa rajul hu ing wajabang konulin jawab sapa rajul wajabang konulin jawab sapa rajul hu ing al-qudum bilisanin kelawan lisan fasihin kang fasih. Kemudian dijawab oleh ahli kuburnya, tuba utawi bejo teman iku lakum kedue sira kabeh ya ahli dunya penduduk dunya. Tahujuna padha haji sapa sira kabeh fi kulli syahrin ing dalem saben-saben bulan arba'a maratin kelawan papat pira-pira ambalan. Faqala nuri dawuh sapa Maisarah ila aina iku ila aina marang endi nahuju haji sapa nahuju haji via ing dalem nahuju haji sapa ingsun fi kulli syahrin ing dalem saben-saben bulan arba'a maratin kelawan papat pira-pira ambalan. Yarhamu muga-muga melasi ka ing sira sapa Allah Gusti Allah taala. Kala dawuh sapa rajul al jum'ati marang al jum'atu marang dina Jumat
atau ngenggoni Jumat. Maksudnya haji 4 kali itu Jumat sebulan 4 kali fi kulli syahrin arba'a maratin. Jadi wong nglakoni salat Jumat itu seperti halnya orang haji katanya. Sumakola nuli dawu sapa rajul. Sumakola nuli dawu sapa rajul. Ama ta'lamuna. Ana toh ora weruh sira kabeh. Ana ing temen setuhune. Jumat iku hujjatun haji mabruratun kang makbulatun kang den trima karena dikatakan kan yaumul jum'ah hajjil mukmin lil fuqara wal masakin, hajine wong fakir karo hajine wong miskin itu hari Jumat, tapi tidak menggugurkan kewajiban haji yang di dalam kewajibannya, tetap wajib haji. Qala dawuh sapa rajul ahbir awe kabar sapa sira na ing kita ma ing perkara nadwa mukang langgungi alaihi ngatasé ma yarhamu bakal melasi ka ing sira sapa Allah Gusti Allah. Qala dawuh sapa rajul al istighfaru tawi istighfar ya ahli dunya penduduk dunia iku anfaul asyai lewih manfaate pira-pira suwiji-wiji fil akhirati ing dalam akhirat. Qala dawuh sapa al-qudum fama utawi apa iku manaa nyegah ka ing sira antarudda ing yen ton jawab sapa sira alaina ing atase kita assalama ing salam. Qala dawuh sapa rajul assalamu tawi keselamatan iku hasanatun kebagusan wal hasanatu tawi pira-pira kebagusan iku qad rufiat terkadang ngilangake apa hasanah ana saking kita. Wala hasanata mengkorono kebagusan iku maujud lana kedue kita tazidu kang tambah apa hasanah wala sayiatan lan ora keelekan iku maujud lana kedue kita tan kusu kang kurang apa sayiah. Qala dawuh sapa rajul qad radina teman-teman ridho sapa kita ankum saking sira kabeh ya ahli dunya penduduk dunia bikaulikum kelawan mengucap sira kabeh lana marang kita rubane rahimallah pengucap rahimallah rahimamu muga melasi sapa Allah Gusti Allah bulana ing bulan al mutawafakang sedo utawa den sedoni. Qala dawuh sapa Syekhul Imam al-alimul milati waddin rupane Zandusti Syekh Zandusti. Qala dawuh sapa Syekh sami tungrungu sapa ingsun Aba Mansurin ing Aba Mansur al-madhkur kang den tutur yaqulu hale ngendika sapa Aba Mansur akto paring sapa Allah Gusti Allah yaumas sabti ing dina Sabtu limusa marang Nabi Musa wal khamsina lan marang wong 50 apane nabine wa mursalan lan ing pira-pira wong kang den utus mahu sertane Musa wa tolan paring sapa Allah yaumal ahad ing dalam dina Ahad na Isa marang Nabi Isa wa li khamsina lan marang wong 50 apane nabine amura salan lan ing wong kang den utus mahu sertane Isa
Wa atolan paring sapa Allah yaumal isnaini ing dalam dina Senin li Muhammadin marang Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam walis sulasai lan marang dina Selasa wasitina lan sewidak apane nabiyan nabine wa mursalan lan pira-pira wong kang den utus utawa rasul mahu sertane Muhammad li annal anbiya krana sak temene pira-pira nabi iku alaihi mingatase anbiya assalamu tawi keselamatan iku mi'atu alfin 1.000 wa arba'atin lan papat wa isruna lan 20 apane apane alfan ewune 124.000 alfan nabiyin ewune nabi wal mursaluna lan pira-pira rasul minhum saking anbiya iku salah sumihatin 300 wa salah sata asyara lan 13 jadi ada 124.000 nabi dan 313 rasul. Falabdulu dai kang lebih utama iku Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam. Zida nambahake mahu sertane Muhammad salah satu asyara 13 apane nabiyan nabine wa mursalan lan rasule wa atolan paring sapa Allah yauma sulasa ing dalem dina Selasa Sulaiman ing Nabi Sulaiman wali khamsina lan marang wong 50 apane nabiyan nabine pamurasalan lan rusule mahu sertane Nabi Sulaiman wa atolan paring sapa Allah yaumal arba'ing dalam dina Rebo li Yaqub marang Nabi Yaqub wali khamsina lan marang wong 50 apane nabiyan nabine pamurasalan lan rusule mahu sertane Yaqub wa atolan paring sapa Allah yaumal khamis ing dalam dina Kamis li Adam marang Nabi Adam alaihi salam wali khamsina lan marang wong 50 apane mursalan rasule mahu sertane Adam shalawatullahi utawi pira-pira rahmate Allah iku alaihi muga tetep ing atase Adam wali khamsina mursilan ajmaina halis kabehane kaya qanuli tetap apa yaumul jum'ati dina Jumat lillahi kedua Allah Ta'ala semua hari diberikan kepada para nabinya jadi Jumat itu bagi Allah itu sendiri qala dawu sapa annabiyyu Kanjeng Nabi alaihi salam ya rabbi du pangeran ingsun maiku apa haddu ummati utawi bagiane umat ingsun minka saking Tuhan qala dawu sapa Allah ya Muhammad yaumul jum'ati utawi dina Jumat wal jannati lan swarga iku li kedue ingsun wa ataitu lan paring sapa ingsun al jum'ata ing Jumat wal jannata lan swarga li ummatika marang umat sira warido utawi ridho ingsun ma'al jum'ati sertane Jumat wal jannati lan swarga iku hadiyatun hadiah lahum marang umat al hadis utawi hadis atasi kang kaping 9 iku an Mu'ad bin Jabal saking Mu'ad bin Jabal radhiyallahu taala anhu temen sunai Mu'ad iku kala dawuh sapa Mu'ad kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Allah Gusti Allah ya ibna Adam ya anak turun Adam astahi isina sapa sira mini saking ingsun enda maksiati kaing dalam nalikane nglakoni maksiat sapa sira wa anna utawi ingsun iku astahyi males isin sapa ingsun minka saking tuan yaumal urding dalam dina mentokake amal al akbari kang agung wala u'adzibuka mongko ora bakal niksa sapa ingsun ka ing sira ya ibna Adam anak turun Nabi Adam taubat sapa sira ilaya marang ingsun ya
kerimu kamu bakal mulyaake ka ing sira karomatal anbiya'i kelawan mulyane biro-biro nabi. Yabna Adam ya anak turun Nabi Adam, la tuhawil ojo ngalihake qalbaka ing ati sira ani saking ingsun. Fa innaka karana sak temene sira iku in hawalat lamun ngalihake qalbaka ing ati sira ani saking ingsun ya dulu ka mongko ngino sapa ingsun ing sira fala angsurka mongko ora nulungi sapa ingsun ka ing sira. Ya bena Adam ya anak turun Nabi Adam, laulaki tani lamun tetemu sapa sira ni ing ingsun yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wa makalan halaiku sertane sira hasanatun utai pira-pira kebagusan mislu ahlil ardi halai madani penduduk bumi ya lam akbal mengkoran rimo sapa ingsun minka saking sira hatta tusot dikoni sehingga benerake sapa sira ing ingsun biwadi kelawan penganjem ingsun biwadi kelawan janji ingsun wa wa'idilan penganjem ingsun. Ya bna Adam ya anak turun Nabi Adam, ini temen sunah ingsun ana ya ingsun iku ar-razaku zat kang akeh paring rezekine wa anta utawi sira iku al-marzuku wong kang den paringi rezeki wa ta'lamu lan weruh sapa sira ani ing temen sunah ingsun iku ufikanu honi ingsun ka ing sira rizqaka ing rizki sira wala tatruk mengko aja tinggal sapa sira taati ing taat ingsun bisa babir rizki kelawan sebab rizki kelawan sebab rizki. Fa innaka karena temen sune sira iku intarok talamon tinggal sapa sira taati ing taat ingsun bisa babir rizki kelawan sebab rizki sira ya aujabtu mengko netepake sapa ingsun alaika ing atase sira ukubate ing siksa ingsun. Ya bna Adam ya anak turun Nabi Adam, ihfad ngreksa sapa sira li marang ingsun hadal khisali ing iki pira-pira pakerti al-khamsa kang 5 walakalan iku kedue sira al-jannatu tawi swarga. Al-khabara ai ikra al-khabara tegese maca sapa sira al-khabara ing khabar bitamami kelawan sempurnane khabar. Terus hadis yang ke-9 dari Mu'ad bin Jabal. Rasulullah mengatakan, ya bna Adam, malulah kalian kepada Allah ketika engkau melakukan kemaksiatan. Wa anna astahi minka maka aku Allah akan malu juga terhadap kamu di hari di mana disampaikannya amal. Wala u'adzibuka untuk tidak mengadab engkau. Sesuai anak Adam, tub ilayya tobatlah engkau kepadaku sebab kemuliaan para nabimu. Wahai anak Adam la tuhawil ojo ngalihake sapa sira qalbaka ing hati sira, jangan berpaling hatimu, jangan engkau palingkan dariku, karena sesungguhnya apabila kamu memalingkan hatimu dariku maka akan aku jadikan engkau hina dan tidak akan aku tolongi engkau. Fala angsuruka ya bna Adam laulaki tani yaumal kiamah, ketika engkau bertemu dengan hari kiamat, wa ma'aka hasanatun dan bersamaan denganmu kebaikan-kebaikan yang engkau lakukan misla ahlil ardi seperti halnya penduduk bumi melakukannya, maka saya tidak akan menerima darimu sampai kamu membenarkan janjiku dan ancamanku. Wahai anak Adam, sesungguhnya aku adalah zat pemberi rizki dan kamu adalah perkara yang diberi rizki. Wa ta'lamu maka ketahuilah bahwa
aku iku menepati janjiku untuk memberikan rizki. Maka wala tatruka taati bisa babi rizki. Maka jangan sekali-kali engkau meninggalkan taat kepadaku dengan sebab rizki. Karena sesungguhnya apabila engkau meninggalkan taat kepadaku sebab rizki yang kuberikan kepadamu, maka wajib bagiku untuk menyiksanya. Wahai anak Adam, jagalah ihfadli hadhil fisali, jagalah pakerti ini, akhlak ini yang disampaikan oleh Nabi Muhammad. Yang 5 itu tadi, ketika bisa menjaga 5 ini tadi, walaka al jannatu, maka wajib bagimu untuk masuk ke dalam surga. Al khabara bitamamihi. Hikayatun ay hadihi, hikayatun utawi iki ku cerita. Ya ikhwani he dulur ingsun, la tagotamu ojo meriyatinake sapa sira ala rizki ngatasé rizki, wala yamnangkum lan ojo nyegah kum ing sira kabeh apa rizkukum rizki sira kabeh antaati saking taat bisa babi qaulillahi kelawan sebab dawe Allah taala. Jangan susah terkait dengan rizki, karena wala yamnaukum arrizqukum anit taatillah, karena sebab rizki itu tercegah datang, rizki kita tercegah datang, itu sebab kita itu tidak taat kepada Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Wa ma min dabbatin ora ono utawi gegremetan fil ardi dalam bumi iku illa Allah angin iku ing atase Allah. Iku illa Allah angin iku ing atase Allah. Rizquha utawi rizkine dabbah, berarti sesuatu hewan atau gegremetan yang ada di bumi, termasuk kula panjenengan orang yang berjalan di atas bumi, itu semua rizkinya sudah ditanggung oleh Allah. Kama koyo keterangan jaa kang teko poma fil khabaring dalam khabar inallah temen sunnya Allah taala iku khalaqon dadake sapa Allah taala dadake tayron ing manuk ahdara kang ijo fil hawa ing dalam awang-awang wa ja'ala lan dadake sapa Allah ala dhahrihi ngatasé gegere tair gegere manuk romhan ing tombak wa tahta batnihi lan ing dalam ngisore manuk wa tahta batnihi lan ing dalam ngisore manuk romhan ing tombak akhara kang weneh wa khalaqalan dadiake sapa Allah hutan ing iwak gede fil bahring dalam segara yakulu kang mangan apa hut kula samakin ing saben-saben iwak cilik. Jadi kalau hut itu ikan besar, kalau samak ikan kecil. Wa yadkhulu lan manjing baina asnani ing dalam antarane untune hutan apa lahmu samaki daginge iwak cilik. Wa yadurruhu lan bahayani apa lahmun ing hut wa yu'allimuhu lan nglarakake apa lahmun ing khut fayukhraju nuli dentokake apa khut roksahu ing sirahe khut minal ma'i saking banyu wayaftahulan buka famahu ing wayaftahulan buka apa khut famahu ing cangkeme khut hutan wayajihu mengko nuli teka apa dalika tair mengkono manuk al ahduru kang ijo wayat nuli manjing apa tair fi famil huting dalam cangkeme iwak gede yakulu hale mangan sapa apa tair maing perkara kana kang ana apa ma iku bena asnanihi ing dalam antarane pira-pira untune hut. Jadi iwak gede mangan iwak cilik tapi nopo jadi selilit, ikan kecil itu jadi selilit yang akhirnya manga-manga wong selilitan kan manga-mangi.
Nah itu manuk yang ada tombaknya itu dapat bagiannya itu dari itu. Jadi makanya longok main jaba manga burungnya itu turun ke laut mengambil ikan yang menjadi selilit di antara giginya ikan yang besar itu tadi. Wayakunulan ono apa romhani tombak loro iku kamu daini kaya jangka loro fifamil huting dalam cangkeme iwak gede layak diru hale ora kuasa sapa apa khut ala madhihi ngatasé mamah ing toir atau manuk wakalalan mangan hu ing toir jadi nopo burungnya itu atasnya ada tombaknya bawahnya ada tombaknya iwake manga terus burungnya cemantel tongtingan boten saged makan burungnya lah burungnya bisa memakan ikan yang kecil yang cemantel nang untune iwak sing gede. Falama fania mengko ing dalam sumangsane entek apa lahmu daging min baini asnanihi saking antarane pira-pira untune khut yatiru mengko mabur apa tair fil hawa ing dalam awang-awang ja'ala dadekake sapa Allah Gusti Allah taala rizqahu ing rizkine tair min baini asnanihi saking ing dalam antarane pira-pira untune khut wayar jiulan bali apa al khutu iwak gede ila makanihi marang panggonane al khut wayas tari hulan ngrasa kepenak apa khut bisa babi kelawan sebab tair wayakunulan ono sapa kullu wahidin saben-saben siji min huma saking khut lan tair iku sababan dadi sebab lil akhari marang marang perkara kang meneh walayat truk lan ojo ninggal ora ninggal ing Allah ataira ing manuk walayat truk lan ora ninggal sapa Allah ataira ing manuk bila rizkin kelawan tanpa rizki pakai pahale kaya apa ya truku ninggal sapa Allah al insana ing menungso napa kepada burung saja demikian bagaimana Allah akan meninggalkan manusia terkaitan dengan rizki bila rizkin kelawan tanpa rizki wa fi hikayatin lan ing dalam suwiji hikayah wa fi hikayati Ibrahim bin Adham lan ing dalam suwiji ceritane Ibrahim bin Adham rahmatullahi utawi rahmate Allah iku alaihi muga tetep ing atase Ibrahim bin Adham wa kana lan ana apa sebab taubatihi sebab taubate Ibrahim bin Adham iku innahu temen sune Ibrahim bin Adham iku kana ana sapa Ibrahim bin Adham yauman ing dalem suwiji dina minal ayami saking pira-pira dina iku kharaja metu sapa Ibrahim bin Adham ila saidi tumeka marang berburu suatu ketika Ibrahim Adham berburu sebab taubatnya Ibrahim bin Adham itu adalah keluar pergi untuk berburu panazala nuliliren sapa Ibrahim bin Adham manzilan ing panggonan wa basatolan beber sapa Ibrahim bin Adham asufrota ing ajang mangan eblek nampan liak kula supaya mangan sapa Ibrahim bin Adham atau ama ing panganan babai nama ing dalam suwiji waktu wa utawi Ibrahim bin Adham iku kadzalika kaya mengkono manzilan wa basata sufra yuja'a mengko teka sapa hura
sapa huraba sapa hurab apa hurabun gagak man gagak wa qadalan ngalap sapa gagak min sufrati saking ajang mangan hubzan ing roti bimun kori kelawan cucuke gagak watara lan mabur apa gagak fil hawa ing dalam awang-awang fata'ajaba nuli gawa sapa Ibrahim min dalikan saking mengkono-mengkono akhoda minas sufrah waraki balan nunggang sapa Ibrahim bin Adam parasahu ing jarane Ibrahim bin Adam wada balan budalan sapa Ibrahim bin Adam ila khalfi tairi marang burine manuk. Jadi ono manuk gagak nyucuk nang panganane Ibrahim bin Adam. Sesudah itu Ibrahim bin Adam itu membuntuti burung gagak itu tadi. Hatta songida sehingga munggah opal hurobu gagak ilal jibali marang gunung. Wakobalan ilang opo gagak an aini Ibrahim saking peningale Ibrahim. Pasada nuli munggah sapa Ibrahim aidon hale malih al jibala ing gunung litola bil hurabi krana arahe nyuprik gagak karo nuli ningali sapa Ibrahim bin Adam min ba'idin saking panggonan kang adoh dalikal huraba ing mengkono-mengkono gagak palamadana mengko ing dalem sumangsane parek sapa Ibrahim bin Adam yatara mengko mabur apa al hurabu gagak para mengko nuli ningali sapa Ibrahim rajulan ing wong lanang masdudan kang dentali bila habli kelawan tampar muntajian hale turu miring ala qafahu ing atase gitoke rajul kala maro anggo ing dalem sumangsane ningali sapa Ibrahim dalika rajul ing mengkono-mengkono wong lanang ala hadil halati ngatasi ikilah tingkah yo nazzala mengko temurun mudun sapa Ibrahim an farasi saking jarane Ibrahim wa halalan mudari sapa Ibrahim bin Adam sidadau ing taline rajul wasa'alalan nakoni sapa Ibrahim bin Adam an hali saking tingkae rajul wa qissati lan critane rajul faqala nuli dawuh sapa rajulu wong lanang ini temen sune ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku tajiran pedagang wa qad nuli ngalapni ing ingsun sapa kuta utariki wong kang begal dalan tukang begal. Aku adalah pedagang yang dibegal kemudian dijirat astone diletakkan di atas gunung ditakoni oleh Ibrahim bin Adam. Wa qadulan padha ngalap sapa kuta utarik ma ing barang kana kang ana apa ma iku ma'i sertane ingsun minal mali saking bondo wa talulan padha mateni sapa kuta utarik ni ing ingsun atau merangi sapa kuta utarik ni ing ingsun wa syaduni lan padha nancangi sapa kuta utarik ni ing ingsun wa tarrahuni lan padha buang sapa kuta utarik ni ing ingsun bihadal mawadi ing dalam ikilah panggonan wasarolan dadi li krana arai ingsun apa sab'atu ayamin pitu pira-pira dina iku kulayamin ing dalam saben-saben dina ya jiu teka apa al-hurabu manuk gagak bila khubzi kelawan gawa roti waya jelisulan nunggu apa gagak ala sadri ngatasé dada ingsun. Jadi selama 7 hari itu ada manuk gagak, burung gagak yang datang kepada dirinya membawakan sebuah roti.
kemudian menclok nang dada, di dalam dadanya, di atas dadanya. Wa yukasiru lan mecah-mecah apa gagak al khubza ing roti bimun kori kelawan cucuke gagak waya daulan nyelehake sapa gagak hu ing roti fi fami ing dalem cangkem ingsun wama tarokanilan ora ninggal ing ingsun wama tarokanilan ora ninggal ing ingsun sapa Allah Gusti Allah jai'an haleluwe fitil kal ayaming dalam mengkono pira-pira dina para kibanuli nunggang sapa Ibrahim para sahu ing jarane Ibrahim wa arada fahulan gunjing sapa Ibrahim bin Adam wa ja'alan teko sapa Ibrahim bin Adam bi kelawan gawa rajul ila maudhihi marang panggonane Ibrahim bin Adam. Terus diomongi dijak marang panggonane Ibrahim bin Adam. Alladzi rupane maudhe kana kang ana sapa rajul iku nazala manggon sapa rajul fi ing dalem alladzi wa tabalan taubat sapa Ibrahim bin Adham waraja'ulan balik sapa Ibrahim bin Adam ilallahi marang Allah Ta'ala wa naz'alan nyopot sapa Ibrahim bin Adam siapa ing panganan ing pakaiane Ibrahim bin Adam al-fahirata kang bagus wala bisalan nganggo sapa Ibrahim bin Adam as-sufa ing bulu. Jadi Ibrahim bin Adam itu maune adalah raja, kemudian beliau taubat karena kejadian itu tadi weruh wong malih bagian rezeki ana ing dhuwure gunung, lepas semua pakaian kerajaannya yang bagus, kemudian memakai pakaian suf yang akhirnya Ibrahim bin Adam ini termasuk dari golongan pembesar para sufi, jadi wali. Wa taqalan merdekake sapa Ibrahim bin Adam abidau ing pira-pira kaulane Ibrahim bin Adam wa qafalan makofake sapa Ibrahim bin Adam aqarahu ing pekarange Ibrahim bin Adam wa amlakahu lan miliki sapa Ibrahim bin Adam wa akhadalan ngalap sapa Ibrahim bin Adam biadi kelawan penyekele Ibrahim bin Adam asan ing tekan kemudian nyekele jadine nyekel tekan tongkat wa tawajjahulan madhep budalan sapa Ibrahim bin Adam ila Makkah marang tanah Makkah bila zadin kelawan tanpa nggawa sangu wala filatin lan kelawan tanpa tunggangan wa tawakkalalan pasrah tawakal sapa Ibrahim bin Adam alallahi ngatasé Allah walam yahtamulan ora nusahake sapa Ibrahim bin Adam ala zadi ngatasé sangu kemudian sesudah itu diwakafkan semua pekarangannya jukut tekan kanggo sangu budal marang Mekah tanpa membawa perbekalan dan juga tunggangan wis pasrah karo Gusti Allah ora susah kaitane masalah sangu walam yaqalan ora tetep sapa Ibrahim bin Adam jai'an hale wong kang duwe hatta wasala singgo tumuka sapa Ibrahim bin Adam ilal Ka'bah di marang Ka'bah wasyakarolan syukur sapa Ibrahim bin Adam Allah ing Gusti Allah. Terus masih dalam keadaan kondisi seperti itu beliau itu masih bisa merasakan syukur. Makanya ketika Rasulullah itu sudah dijamin ya ghufirallahu ma taqaddama min dzanbihi wa ma ta'akhkhar, dosa-dosa yang sudah lewat dan akan terjadi itu Allah sudah memaafkan kepada
Nabi Muhammad, misalkan Nabi itu mempunyai dosa, tapi tetap Nabi Muhammad itu melakukan ibadah. Bahkan di Sahih Muslim itu kan diceritakan ketika Sayyidah Aisyah mau tidur itu Nabi baru mau melaksanakan sholat sunnah. Jadi arep turu wayah ayene niku periksani Nabi arep nglampahi sholat sunnah. Akhirnya Sayyidah Aisyah tidur di pertengahan malam. Sayyidah Aisyah itu bangun dan melihat Nabi masih melakukan sholat. Akhirnya Aisyah tertidur lagi. Nah, menjelang sepertiga malam Aisyah terbangun lagi. Sayyidah Aisyah terbangun dan periksani Nabi tasih nglakoni sholat. Yang wal akhir Sayyidah Aisyah matur malih kan napa dumateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, bukankah Allah itu sudah memaafkan dosa-dosa yang telah lalu dan akan dilakukan, misalkan panjenengan itu mempunyai kesalahan dan juga dosa? Jabe Kanjeng Nabi napa, afala tuhibbu an akuna abdan syakura, apakah engkau tidak senang bahwa aku itu termasuk menjadi hamba-hamba yang pandai bersyukur? Maksudnya Kanjeng Nabi walaupun sudah dimaafkan segala dosanya, beliau tetap melakoni ibadah karena wujud syukure Kanjeng Nabi marang Gusti Allah. Mulane banget senenge Gusti Allah karo Kanjeng Nabi itu sebab itu wis di ngapura terus napa seneng nglakoni ibadah muji marang Gusti Allah, ngalem marang Gusti Allah, pinter ngalem karo Gusti Allah. Makanya dikatakan Nabi Muhammad itu adalah Habibullah, dapat predikat abdan syakura, hamba sing pinter bersyukur. Pandai bersyukur sebab senang ibadah walaupun segala dosa-dosanya itu sudah dimaafkan. Dan logikanya kita kan ketika wis aman lah, ini kan wis kepenak-kepenak mawon, tapi tidak dengan Nabi. Makanya Nabi jalurnya ben ditresnani dening pangeran itu seneng muji karo pangeran. Makanya Allah niku walillahi asmaul husna. Allah itu mempunyai nama-nama yang husna, bagus, nama-nama yang bagus. Makanya orang berdoa itu nek bisa diselipi dengan asmaul husna. Mergo nalare wong nggih, misalkan kula kali panjenengan nggih. Kula ngalem teng panjenengan dengan sesuatu yang bagus, mestinya kan ada feedback saking panjenengan teng kula kan. Misalkan jenengan kok bocahe loman, bocahe eman, bagus, ayu-ayu, gagah-gagah. Ketika di alam seperti itu kan pasti ada respon baik kan dari panjenengan. Begitu juga Allah, makanya walillahi asmaul husna, Allah itu mempunyai nama-nama yang baik, nama-nama yang indah. Nah, keindahan itu ketika digunakan untuk bermunajat, untuk berdoa di lem Gusti Allah, pasti Allah akan memperhatikan orang yang mengucapkan nama-nama Allah yang indah. Sekilah cara kula teng panjenengan sing diomongkan, disebutkan itu sesuatu yang jelek, sesuatu yang buruk, kira-kira jenengan respon teng kula niku positif napa negatif? Yang jelas kan pasti negatif kan, karena saya menyebutkan panjenengan dengan sesuatu yang tidak panjenengan sukai. Makanya Gusti Allah wis aweh kuncine niku lho di dalam Al-Qur'an, walillahi asmaul husna. Mulane para kekasih-kekasih Gusti Allah nek ndonga niku nggih secukupe dalam arti akeh mujine, akeh ngaleme, banyak ngaleme mujine karo Gusti Allah. Nek wis di alam Gusti Allah luluh, mestilah sedaya napa ingkang dados hajat kula lan panjenengan sedaya bakal dicukupi dening Gusti Allah. Ya, perlune wong belajar ngaji itu penting. Artinya ya nikulah status yang baik itu adalah status wong sing secara napa status itu wong sing belajar, wong sing ngaji. Karena bagaimanapun berdoa tapi tidak tahu runtutan dasarnya pengetahuan syariat dan lain sebagainya, itu juga nanti akan berbeda. Terus jadi mana wasofilah Ka'bah wa
wa asnalan ngalam sapa Ibrahim bin Adam alaihi ngatasé Allah kala dawuh sapa Allah man utawi sapane wong iku ya tawakal pasrah ala Allah ing ngatasé Allah bahwa mengkodawi Allah iku hasbu bakal nyukupi sapa Allahu ing man innallaha temen Allah iku balighu amrihi ngelestariake perkara kang den karepake Allah qad ja'ala teman-teman dadake sapa Allah Gusti Allah likuli syai'in marang saben-saben suci qadran ing pesten al ayah ai ikrah al ayah dan siapa orangnya yang tawakal kepada Allah maka akan dicukupi oleh Allah karena sesungguhnya Allah yang menjaga sesuatu yang dikehendaki oleh Allah karena setiap sesuatu itu pasti ada kepastian dan kepastian itu ya sesuai dengan kadar keimanan kita, bobot iman kita kepada Allah. Makanya nek rumangsa kula panjenengan sedaya boten saged sempurna dalam beriman, beragama itu perlu adanya lantaran yang derek kiai, derek guru, derek Kanjeng Nabi dan lain sebagainya. Perlu adanya lantaran. Makanya orang-orang dulu itu banyak menjadi orang yang selamat sebab keberkahan anut karo wong-wong sing soleh. Makanya masyhur itu kan nggih, Nuaiman itu sahabat sing paling ndablek nggih, ndablek. Jadi ndablek Nuaiman itu pengen oleh perhatian sangka Kanjeng Nabi. Sehingga ketika ketemu Rasulullah, Nuaiman itu mabok nih arep ketemu Kanjeng Nabi ki ambeke mabok ben napa ben diperhatikan oleh Rasulullah. Nuaiman wis aja mabok mawon dimareni mabok niku mboten sae haram hukume. Tujuannya hanya itu pengen ditegur dening Kanjeng Nabi tapi dengan sesuatu yang jelek. Bahkan terkenal sering gawe guyu Kanjeng Nabi. Hatta Kanjeng Nabi mau ngajar itu urung gelem mulai nek durung dibuat senyum oleh Nuaiman. Sehingga pernah Nuaiman itu suatu waktu pengen awe hadiah marang Kanjeng Nabi yang ketika pada saat itu Nabi itu sedang sedih. Jadi Nabi itu lagi sedih. Nuaiman itu ngertos Kanjeng Nabi lagi sedih, pengen tak wae hadiah. Akhirnya Nuaiman itu tindak marang ngene sahabat Zaid bin Sabit niku tukang dodol wedhus. Terus biasa dodol wedhus datang maring ngene Zaid bin Sabit, matur dening Zaid bin Sabit, "Wae Zaid, aku pengen awe hadiah marang Kanjeng Nabi berupa wedhus. Aku pengen tuku wedhuse panjenengan." Akhirnya diberi 2 wedhus. Tapi tolong ini diantarkan kepada Rasulullah. Oh nggih. Terus Zaid nggih mendel mawon. Mendel mawon itu dalam arti duwite ndi? Jare arep tuku. Sing arep bayar niku mangke Kanjeng Nabi. Sing akhire Zaid niku mbekta wedhus loro teng Kanjeng Nabi, matur kali Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ini ada hadiah dari Nuaiman. Kanjeng Nabi yang pada saat itu sedih itu tersenyum. Senyum mergo oleh hadiah saka Nuaiman. Terus Zaid niki mendel mawon teng mriku. Ditangleti dening Rasulullah. "Wae Zaid, awakmu ki nungguni napa?" Dijawab dening Zaid, "Aku nungguni duite jare jenengan sing arep bayari." Nah, pada saat itu Nabi melihat Nuaiman dari kejauhan itu lagi ngintip Kanjeng Nabi karo Zaid ini. Kanjeng Nabi ora kesu malah tambah dadi gemuyu. Akhirnya sing mau sedih dadi gemuyu ketawa sebab Nuaiman. Sehingga wal akhir sampai meninggalnya Nuaiman, sampai meninggalnya Nuaiman itu Nabi sendiri yang merawat jenazahnya. Jadi dipegang jenazahnya oleh Nabi. Lah, siapa orangnya yang dipegang jasadnya oleh Nabi maka haram baginya masuk ke dalam neraka. Diurusi dening Kanjeng Nabi, dipendem, dikuburkan. Ketika sudah dikuburkan, Kanjeng Nabi matur, "Wae para sahabat, wis jenengan saniki padha wangsul padha mulih. Aku teng mriki riyin nunggu Nuaiman iki ditakoni malaikat mungkar
nakir aku khawatir mbok Nuaiman iki ora bisa jawab krana napa krana nalikane urip niku dablongan niku Nuaiman. Nah, ketika sahabat pada pergi, Nabi masih di atas kuburan, datang malaikat mungkar nakir. Datang malaikat mungkar nakir, uluk salam maring Nuaiman. Assalamualaikum ya ahlal jannah. Semoga keselamatan kepada engkau, wahai penduduk surga. Sudah diberi salam seperti itu oleh malaikat. Kemudian malaikat itu menanyakan kepada Nuaiman, ya Nuaiman, man rabbuka? Siapakah Tuhanmu? Jawabnya Nuaiman, Allah adalah Tuhanku. Terus, waman nabiyuka? Siapakah nabimu? Nuaiman yo tesi gleweh karo malaikate. Coba ulangi. Waman nabiyuka? Siapakah nabimu? Kula mboten pirang, coba diulangi malih. Artinya diulangi sampai 3 kali. Waman nabiyuka? Siapa nabimu? Ojo kaosen nabine isih teng dhuwur kuburan. Melihat kejadian tersebut, Kanjeng Nabi niku tasih guyu. Bahkan Nuaiman sudah wafat tapi masih bisa membuat tertawa Rasulullah ketika masih hidup. Niku luar biasanya Nuaiman. Al-hadis asyir wallahu a'lam. Al-Fatihah. Kurang lebihnya dari saya mohon maaf. Saya ini assalamualaikum